Kita panggil ada Diajeng Ayu. Diundang ngono kaya mlayu wae. Aku ngepasno musike lho, Mas. Ora perkara iki nek ceblok kowe kok sego. Ora apa-apa lho, Mas. Kuat iki. Ya kandhani kok akhir wong gowedi ya ngene. Aku ki wis cilik lho, Mas. Aku wis diet lho, sampean kok ngece aku lho, Mas. Ora tapi pas semene yuk. Jane sampean ki kenapa to, Mas? Karo aku kok ya sentimen to, Mas. Ora wis awakmu wis cantik wis seksi semene gak apa-apa. Tenan. Kowe lungguh jejer kono lho kaya aku mau. Padha karo bok kontrol. Lho ya sampean ki nakal lho, Mas, karo aku kok. Oh, gak kamu cantik malam hari ini. Cantik tenan, Mas. Yuk. Tenan to ora? Iya iya. Aja goro. Cantik. Tak puluk lambemu lho. Aja pelambi siji tok iki. Ngene bojoku wis senenge ra menen ya arek. Kandhani kok niki Sampeyan sadurunge. ki suwe-suwe tak ngerti Mangke kok. sing ses nika sing lagi disumet. Oh nggih, Bapak Sugeng Dalu, Bapak Soleh. Nah, iki senior Pranatacara. Oh nggih, Sugeng Dalu, Bapak. Mangke bar jenengan nembang. Nggih. Pak Soleh ben nembang. Oh Ngoten nggih. Nggih, nggih, Nah, Mas. nggih. iki disapa sik karo ndongake mantene wau. Oh, nggih. Nah, monggo. Niki tamu VIP, Mas. Oh nggih. Keng pundi niki? Apa nih? Niki lho tamu VIP niki lho. Lho keng iki pundi? sing lagi teko ngumroh. Oh, keng Lah umroh. lagi putih-putih. Oh, nggih leres. Ora ana wonge kok tamu VIP piye. Nggih. Iki mau mantene jenenge kono. Sapa, Mas? Jenenge sapa? Ndi mau, Mbak? Ayo, aja sampai lali lho, Mas. Lho niki lho, Mbak Azalea Puspita didongake. Oh nggih. Sik to Mas, aku tak salam sik to Mas. Sampeyan kok kesusu banget to Mas. Aku anggere ngerti wong ngene. Apa iku, Mas? Aku ngerti wong ngene iku kesusu ae rasane. Kesusu apa kesikut? Dumuli ae rasane. Lho. Padha sing ning omah ngene iki. Nggih, saderenge ngaturi wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jamaah. Oi. Oh, jamaah. Oh, Cak. Apaan? Ngantuk i Mas, Ora ora ngono. semangat. Pirang-pirang dina kene bledek ngamper-ngamper kok iki jek ana bledek meneh. Aku ki memberikan energi positif. Dadi sing maune ngantuk ki kudune ben melek. Wah, Sing maune ra semangat ki dadi ben semangat ngono lho Mas. oke ngat. Kok ngat tuh Mas? Apamu sing jengat? Hei lho. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sampun ngantuk dereng? Sampun. Heh? Sampun. Dereng Pak. Lah sing mungel dereng kok Pak Soleh tok. Pak Soleh nek ngerti ngene iki bentir Mas. Iya bentir harus. Nggih. Ora wani. Nggih, wonten Ibu to. Bu, biasane ngeten iki nek Pak Soleh tanggapan ngoten niku lho, Bu. Nek Iki aja tumbak cucukan iki. ora Wingi tumbak ana wong ngomong ngono mulih lah nggondas lho. Oh ngono Mas. Aja tumbak cucukan seneng mboten Bu, mboten sae Pak. Mboten Bu, Pak Soleh niku sae lho, Bu. Senengane tumbak Oh, cucukan. nggih. Paling Nanging nek mboten konangan nggih mboten napa-napa. wingi tak jak dengan ngetan. Nah, yo, kandhane. Katoke keri. Ning ndi Mas? Nang wetan. Wetan ndi? 350-an gede-gede ya. Wis kene tadi malah bahas sing ora-ora. Nggih, kagem minangaken kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ugi enggal kagungan durya soleh lan solehah. Amin. Ya. Niki sesarengan kalian saunine campur Campur sari sari. Mas. Ngaturi Wis. sugeng pepanggihan Bapak Ibu nggih. Niki mau nggih ugi wonten pamundutan saking Abah Jamin. Heeh. Oh, jamin. Jamin. Ah, nggih napa niku? Krungumu apa Mas? Jail. Lah ya kupingmu bosok aja Mas. Bosok piye yen budek ya. Ya wis nyuwune Nggih. napa? Pamundutane wonten podang kuning, Oh, podang. nyuwune disoplo, Mas. Dikoplo, soplo. Oh, koplo. Koplo Oh, ono. nggih. Ingkang pundi Pak Sabah Jamin, Mas? Oh, halo, Mbah. Abah Jamin, halo. Sampeyan sangu mboten mau? bos sapi. Bos sapi, sangu, Pak. Bos sapi tunggale sewu Kathah, cukup Pak. bos sapi. Aku nek ro wong sangu ngene iki kudu medun. Alah kok sik tembange urung wis mudhun ae. Alah, Pak.
sangu saestu to Pak jenengan. Meneng ae Pak anggere wehke aku engko. Oh. Oh, kandhane nyanyi Lho sik. sampean ki ora ketut Kowe hitungan. nyanyi sik engko Nggih. kok kaya apa ya? Nggih, niki padha nguning sakmenika Bapak. Sesuk. Aja nesunan. to, Ki? MC kok nesunan setrup lho Mas. Mas piye lah ora narik kesuwen ya Pak ya. Iya. Aku kudu marani ngono kok delok sang. Sangone Pak. Aja iku jatahku Mas. Iso. Mangga. Sak unine.
yuk kandhani kok. Handutut atike. Matur sembah nuwun Pak Matur nuwun, Jamin. Abah. Terima kasih. Matur suwun. Senepi kapulut bando. Ora entuk to, Mas. Ora payu sampean. Kula ewe ora. Iki duwe turan wisit. Matur sembah nuwun sanget Abah. Saunine campur sari. Huk ya huk, huk ya huk, huk ya huk, huk ya huk. Yo. Soalan ning omah wis ora krasan. Alungan anggoleki sing tak sayang. Muga-muga diterang konku goleki ora krasa esok angan nganti bengi. Kodang kuning agawe pikirku kuming. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen kelakon dadi duweke. Ora gampang atiku kegilang liyan. Yen si kodang andutut ati kepranan. Ora nenda atiku sansaya godra. Akanani senepi kakulut bendo. Ya luar biasa. Pamundutan saking Abah Jamin sampun. Ah. Kodang kuning Abah matur sembah nuwun sanget. Didongake wis maring.